babasan iki. Gantung ora apa-apa. Lah aku ciloko. Gantung ora apa-apa. Nek aku gantung lah anakku sing ngopeni sapa iki? Ya aku ya ora roh. Lanjut, Nok. Malaria apa malariku sedina rasane sawiku ning awak marake lembu numpak adon karo mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Kebecut alias kadung ngentek ke sawah ngentek ke kampung. Gantung, sik tetep arep gantung. Ora sida iki. Ora sida. Ora sida. Iki cah wedokane mentolo soalé iki. Sedina rasane sawidu ning awak marake guru numpak adon karo mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Waduh babana aku alias katut ngentek ke sawah ngentek